Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi dumateng para mago masyarakat dusun Kagok harap-harap ingkang satu bagi mulya. Nggih menika pun seseni kala rumiyin almarhum Mbah Slamet anggadhahi unek-unek. Nggih kula sak trima maos mawon. Le jabang bayi kowe nangis metu eluh darah, kowe nggo batur emak karo bapak, mbae nek seger waras, nek tetaan tak tanggapno barungan. Mbahne sakniki pun sedo dipun luwari Ibu Suwarti nyuwun tabuh barungan. Dah ya dah barungan dah. Yo. Mengaten kala wau jaripun almarhum Mbah Slamet, saprika jaripun almarhum Mbah Tasmi. Awakmu wis kaya ngene, putuku nek tetaan tak tukokno cincin karo mainan. Sampun sedo Mbah Tasmi dipun luwari Ibu Suwarti. Pripun samangga Ibu Suwarti? Nggih. Menawi-pun almarhum Mbah Tasmi pun luwari monggo. Niki ujaripun panjenenganipun Ibu Suwarti, le Senen Wijiyanto awakmu panas dipun codos ping gangsal sampai ping 6 ajeng dibeto teng Purwodadi cukup ning gagakan ae ya le iki dinggo batur mae kalih pake. Sekolah SMP sampun tak tumbaske sepeda motor, kowe nek dadi nganten tak pekno dikor dhewe. Menika ujaripun Ibu Suwarti. Nggih, premos monggo para bapak tamu undangan tok seseni ujaripun saweneng-wenengipun almarhum Mbah Slamet, Mbah Tasmi saha Ibu Suwarti. Mugi-mugi dipun idenen nini danyang kaki danyang kang mboroso dusun Kagok nika. Nggih, monggo Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Bekaten jaripun Ibu Suwarti, mugi-mugi tansah dipunparingi kasehatan kabagas warasan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Amin.